Aja ubus wae. Tapi bro iki bakar apa ki ya lemper. Manggang lemper ben tambah jos rasane nek dipanggang. Sapa sing wis tahu? Aduh panas. Panas bos. Astaga rasane dijamin jos nek pas laganan. Iso kemebiar rasane. Tapi nek ora dibakar ngene iki gampang masuk angin bro. Pemeneh kakean kopi. Mam iki ketan wis gampang masuk angin. Wih. Saiki dipangan jajal lemper bakare. Wah, mantap bro. Sip jos. Panas aja. Jos. Apa sih belum tahu? Lemper dibakar bos. Aja ubus wae.